Sriwoko karo Bu Aris Sunarsyam kae ya ngono kuwi, Mas. Waduh. Tenanan ini iki. Ya wis ra apa-apa, ya rada penak. Ayo ta, ayo maneh menoso. Lagi arep mae mulai kok. Wayang iki kan ya ana sastrane. Lho, bocah gelo lho, bocah gelo lho. Nek nanggung pancen. Menang lho, menang. Malah senep lho. Oke, iki lagi arep mulai kok malah mbok kan dadi cuwono ngene iki. Pipimu cahayu kaya umur 17 tahun. Irungmu cahayu kaya umur 17 tahun. Janggutmu cahayu nggih Pak lebak menggantung menika kaya umur 17 tahun. Kang Mas menika ora kaya nek akeh terus gulumu cahayu kaya 17 tahun. Pinjem kalkulator 17 ping 4 pinten ya. Gak. Gak. 50 loro ya. 50 loro. 50 loro. Wong ya nek akrabe iki ya pancen kudu guyon ngene. Nggih, nggih. Durung tau kok. Kuwi jenenge Pak Sugeng iki ya tanggung jawab. Nggih, gen lega. Aku wis tak bayar kabeh engko karek kurang-kurangane sithik. Kersanipun lodang penggalihipun ngono. Dadi nek Pak hari-hari karek mikir pelaksanaan sepekor liya-liya wis purna kabeh wis dirampungke dicukupi. Iki uga minangka sedakohe Pak Sugeng. Kok iso? Sedakoh rasa kalih kiwa tengen tangga teparo masyarakat ugi mboten kantun ingkang mriksani lumantar live streaming. Betul. Tegese gedhe ganjarane Pak Sugeng menghibur warga masyarakat yang banyak sampai sak nusantara. Betul. Wong kono-kono melu ngemum melu, ya, Mas. Melu nonton, melu seneng nggih. Mula iki ganjarane gedhe kangge Pak Sugeng, insyaallah bar kagungan hajat rezekine tambah ngrembaka. Amin, Mas. Amin, amin. Jam yahene iki mandi-mandine ndonga ya, Pak. Nggih, nggih. Sepertiga malam. Apa meneh sing ndongane orang-orang teraniaya ngene iki ya. Sapa sing mula wong tirakat nonton wayang kan mesti tekan esuk. Lah kuwi berarti tirakate wong Jawa. Bener tiga sepertiga malam terakhir kuwi. Iya. Mandi-mandine dongane. Mandi-mandine ndonga. Iya, heeh. Coba ndang sak durunge anak-anak didikmu. Kowe bawa min. Ya wong loro wong loro. Oh ya nek wong loro ayo wong loro wong loro. Aku nek wong edokan monopoli iki wegah. Mumpung burine wonten nenggani. Engko yen kawe dhewe iki mlingsir saka notasi. Aku dadak nyun pirsa burine kene letinge sak leting kok dadak nyun pirsa burine iki piye maksude? Kowe iki malah sak dhuwure burine wong barakmu ki wis dientek nyewune kok. Iki Mas surat notasi kok karo aku. Pripun ta jeng ngene kene leres. Bawa apa ri? Anu Min. Dadi Mbak Mimin karo burine iki sak resleting dadi sak leting. Leting kok sak resleting. Iya. Ket mau kok kami sotolen terus. Sak red sak leting. Heeh. Ya ning tawang apa situasi apa? Iya. Apa apa sari mau Mbak Emang. Iki gandeng situasinya itu apa jenenge? Asmara ya. Mergo iki manten kakung karo manten manten anyar lah. Nggih, nggih. Asmara Ndono. Apa lah gunung manut. Ya. Oh maksudnya gandrung kan? Ya, gandrung, gandrung. Ya. Ya. Iki ora ora yayaan lho gandrung tenanan lho. Romantisnya wong rumah tangga lho. Duh wong ayu. Bojone ra patek ayu dialem ayu wis seneng mongkok. Jarine ngibadah. Nah. Podho-podho ngomong ngomong sing becik. Bener-bener kuwi. Heeh, nadyan to bojone iki sing wedok iki lagi wae masak mergo dirapi karo wong lanang. Nadyan to masakane iki asin lan ora enak ning kudu dilem. Nah, padahal jano asin ning pomo dirasake kakunge iki sekeco Pak, sae Pak Eco. Enak, Dik. Ngene lho. Piye Pak ne nglawuhi mbok ne. Lho nglawuhi kuwi wis mudeng okasinen. Ora kowe upil untalen dhewe lah. Wis rekoso nggih to kurang uyahe lek diwangi kiter, kurang laos, kurang dong salam diwangi njaluk tanggane bareng mateng di ngono iki keloro-loro. Untung dulur-dulur kuwi wis rampung sing dahar. Apa? Mbok yo nonton-nonton. Apa to? Kok iso ngrembug upil mau kene lagi dahar kok ya. Lho ibaratnya ini yang Raden tak kerungu rak yang ngono ya. Ini aslinya nyemoni loh ini. Nyemoni apa nih kuwi? Apa? Kuwi urung maem toh? Urung agak nyemok. Wah ya wes ya bener. Maem sih, kok lah ya kurang asin. Nimasito ase. Kok duwe ngayu si do ase piye? Ngono ndak bengi karaoke. Ah.
sepurane ya Pak. Sepurane. Kula iki mancing netizen ben di komen, Pak. Ben di ya ngene ya. Ben di komen netizen. Apa lagumu ki apa? Lagumu. Lagumu wis ngetren apa? Lagumu lho. Sing dangdut apa sing? Heeh, dangdut. Ungkapan hati. Lah kuwi iso nyanyi kuwi kok. Iso. Oh, nyidap sari kok gandeng situ asih. Peputaning ati kon aku ra kleru gene sing disimak lho Pak. Oh iya. Sentuhan kecil dari pasangannya ki penggugur dosa. Kecil rasa kan. Dadi nek ngomong karo sing putri ngono apa mau kangen ya kudu sing mesra. Bune kok ngendi to lho disik rambut e. Bune kok ngendi? Anak-anak kok dorong mulih ngono kuwi. Anakmu nang ndi? Mung kok kan rumpi ya anake ra durus lah. Bune anake nang ndi tok rung ketok wis penak. Oh sik Pak ne tak golekane lho bahasa-bahasa yang santun. Heeh, oh, sing penting iki kata-katane. Nggih. Ki pomo wedok tenan tok pek bojo ketoke iso momong anak. Ning ki pomo tak pek bojo tenan ya mung antek modar iso meteng kok ngene. Lho mula luruskanlah niatnya. Berumah tangga itu karena ibadah. Aku wis tak lurus kene nganggur ketemu terus bengkong meneh. Lah iya. Nek ketemune aku ngene kok. Mbok gentenan, gentenan ayo pelatih. Kaya ngene wong nandang asmara. Das pun tibur ini ngeten iki wau. Oh sae. Oh iya, maaf ya, ape ape. Sae napa awan? Saya napa awan? Mimin saya napa awan? Saya. Yes, yo gak dibudal nih. Dereng Pak sing sing keluargane Jakarta dereng mantuk. Maksudnya ini, iki mau ora pas notasi, ora pas pemenggalane. Ya mung mungkin karena nafasku ora landung tak potong main ketok penak mengunu kuwi lho Mas. Pendekatane kan beda-beda nek secara notasi iki mau kleru. Sak karepmu. Aku ya ora paham kok. Lho pacarane ngene lho Mas, ketoke nyenggol ning ora, kok ana ketoke nyenggol padahal tanganku mbek sampean ora. Ciuman ketoprak ae yang ini. Ning dari sana seperti kita bersentuhan. Kita lho, ini kayak bersentuhan toh kok ana. Ya aja ana. Kok nafsu tenan kok. Wong suwe-suwe iki mengkorok iki Pak, aku sumpah Pak tenan. Soale ngene. Iso printing burung kabeh iso orang di luar sendiri itu menerima kita. Demoke ngene lho Mas, orang demok ngene. Lho iki kan baju. Heeh. Ora nyenggol kulit ya. Ora nyenggol kulit, misalnya kakung karo putih ora nyenggol kulit. Terus ketoke benake nyampe ngene, benake nyampe. Ngene kan ora demok liyane to, nyamping to iki ora liyane to lho. Ning bahasa kameranya bahasa kameranya seolah-olah. Ya bener sih mbak kan cekal. Kan seolah-olah anu to iki lho. Lho bener sih mbak cekal jari ning katut jerone. Mula aja gugon Tuhan jangan dilihat mentah-mentah. Cara panganan ki digayemi, dikunyah. Aja tok langsung tolek ndak malah natoni. Oh, bawane aku neh iki. Iya rasa mbok. Apa mong awakku? Ini tangane cekeli sisi. Dewe. Sejak kapan Gareng jadi nanang? Becek. Lho kuwi lho, iki romane wong ketoprakan ngono kae. Duh dewa Jawatakung. Mugi-mugi tancah linanging no kidung katresnan kula kaliyan panjenengan Jagang Mas. Iya Cah Azu. Cahayu. Kan ayu banget toh Pak. Dadi Azu. Ayu banget nek mong ayu biasa kan Cahayu. Kan biasa. Mergo ayune iki banget milih santan dadi Azu. Sak lumahing bumi sak uruping langit menika mboten wonten priya ingkang dados marming penggalih kula kejawi namung nandalem. Saestu kula mboten matur dura lho Kang Mas. Ah jan. Kok Kang Mas? Teksen iki kalingan kudu prak siswa budaya. Wegah kuwi lho Anggris Kang Mas terus mapake silit ngono wegah kuwi. Ana penekanan-penekanan, dadi ora suara terus. Bapak kesini. Syak!
Garang bosok. Bosok dengkulmu. Lah kowe muni ngene lho. Ngene. Ngene padha rene. Ngoten to Kang Mas terus ngene. Acting-e lho. Kadang kala wong wedok iki membelakangi piye kakung ngono lho. Lho acting-e blocking-e ngono kuwi. Welasono mring wa mami Pak Pujo Sewoko karo Bu Aris Sunarsyam kae ya ngono kuwi Mas. Waduh. Tenanan ini iki. Ya wis ora apa-apa ya rada penak. Ayo ta ayo maneh menoso. Lagi arep mae mulai kok. Wayang iki kan ya ana sastrane. Lho bocah gelo lho, bocah gelo lho. Nek nanggung pancen. Meneng lho, meneng. Malah senep lho. Oke, iki lagi arep mulai kok malah mbok kan dadi cuwono ngene iki. Ya kanggo kanggo kagel barang to Mas. Lah iya ngene. Meneng sik. Ya pas kene iki. Hop, hop, coba. Kira-kira ana pergerakan ora Mas iki? Lah masak kowe ora krungu mak tuk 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 ngono. Besok kapan kate? Ya bener kowe duda Mas kok ya ora banget-banget kok ngono. Kok kabeh mana hadap. Aku acting kok kuno tenanan. Acting iki acting, aku tak omongke acting ki ade sandiwara. Lah aku ki permansamu nafsu tenan ngono apa? Aku mung nyenengke kowe kuwi lho. Lah nyatane ketok kowe menikmati banget ngono kok. Ana ne mung iki kok arek apa. Ya wong sak kecekel iki. Keseh iki keseh susu. Iki. Besok kapan katekan pun jejer lan wong ayu pipimu cahayu kaya umur 17 tahun. Irungmu cahayu kaya umur 17 tahun. Janggutmu cahayu. Njih Pak lebak menggantung menika. Kaya umur 17 tahun. Kang Mas niku ora kaya nek akeh terus gulumu cahayu kaya 17 tahun. Pinjem kalkulator 17 ping 4 pinten ya. Gak. Gak. 52 ya. 52 cahayu. 52. Iya nanyar iki. Lawas. Iki nek ora Pak Kangko wis lawas iki. Itu lawas. 17 17 kan. 17 ping 4. Pak Om. Empon iki besok kapan nih? Umpamakno nah kodo tanpa prau sasat gitu Bu. Sarah. Apa enak cakepan gitu Bu? Kowe wedi kleruwe bawamu mbok seret cepetke ngono to. Ben disimak kok nek ana klerune ben dibenerke. Den jolotri. Kula sampun pengen gerbini Kang Mas. Kagem nerusaken sejarah kula kalian penjenengan. Lho ngomongnya kowe wis telat to Cahayu. Nanging dereng tetus menika menika lho Kang. Lah iki wis anget sing kesih kering berarti iki baja Pak Bajang antar. Cabang menungso kok anak Bajang. Cabang bayine wedok Cahayu. Inggih menika Kang Mas. Sampun selamat-selamat menika lho Kang. Kok belet ngising? Selamat-selamat tak belet ngising. Sing selamat-selamat sebelah kendi? Menika Kang Mas. Berarti gejala usus buntu. Mboten nika putra penyiar Raki Rewa Ragina. Jejak-jejak Kang Mas, jejak. Jejak. Sing ngendi sing jejak? Oh lah sikile rene ya. Gah, ngawang-ngawang tenan aku. Rene, gah mas, rene. Kita tuh acting. Wakit mas, dua kali lo ketenanan. Masa guna aku dijambak. Rene lo. Terasa lo mas. Waduh lato-lato ne. Dijambak, mak kretek. Waduh kok ya. Dijambak om. Kan Mas. Bawane piye Pak Wisnu? Tanpa prau sasat. Ngersake melek, Mas. Ngersake melek. Sasat melek. Sasat. Sarah ing jolotri.
wong melek kok iso dipeme ya lagi melekmu kuwi. Nyidam sari as moro. Repepeh, repepeh. Balak gantah. Yun Pak, ngapunten Pak. Kula pun sepi ampun ngrebut rezekine kanca. Iki Mas, anu balang-balangan gantah tiba ndodo karo tiba anu. Lah punika ta wau. Temanten Sarimbit sampun sampat ing busana gya kekepareng kakanti manjing nindakaken adat widi-widana wonten ing padhekan winong nggih menika panggih manten. Manten kakung balang sandal dateng anten. Eh, balang gantal suruh ingkang matemu rose. Apa gut catur netro tangkep asto. Salaman. Era globalisasi. Manten putri wajib sumungkem dateng anten kakung. Mase. Kraos prenyenyen prenyenyen. Manahipun manten kakung rumaos bingah lan remen. Kados kados mboten wonten wanudya kang sulestya ing warna kejawi namung kang garwa. Sungkem kula konjuk panjenengan. Oh, aku tak tampa pesing dadi sungkemu biajir. Kula suwita mugi-mugi panjenengan dajeg. Nuntun jasad kula njek. Rada munggah nek kuwi mumpuni. Sungkem kula Kang. Nuli nindakaken adat widi-widane kang masih wonten winong nganten kakung midak antigo. Midak antigo tegese midak endok. He? Midak endok. Midak endok iki maksude endok sing saka nggone anu kae lho. Midak endok midak wiji dadi ketemune putih kelana abang dadi peputra kok endok tenan kene endok tenan ora enek nyilih endokmu. Terus pecah ponangan tiga. Kudu pecah. Dipun kanthi dening anten kakung. Lumampah lon-lonan. Repepeh, repepeh, repepeh. Kados dene silinder tebu. Kuwi mau kan kabeh pandonga to, Mas. Nganten putri dipun larapaken tumuju wonten sasana loyo. Sasana. Sasana. Pinajang dikubuhke engko lagi dikirapke. Adate lak ngubengi kuburan sik ngono kae lho, Pak. Oh iya. Terus bali meneh lho, Pak. Heeh. Kuwi sak perangan saking sasana loyo tumuju wonten sasana kursi rinenggo. Nindak urung no manut prata kak tuwapuk ngono. Sasampunipun dugi wis mabargyan sasana rinengga nindakaken tata cara sungkem. Rene nduk anakku bocah ayu si denok-denok debleng sukimin anu mimin. Sungkem marang pun bapak ya cahayu. Bapak. Kok sik to tak pas tak benak. Nyuwun pangestu Bapak. Kose ben penak Bapak sih. Kula sampun kapiji dening satunggaling priya. Tak pangestoni Cahayu. Mantuk apa pangestu? Muga-muga lepaso paranmu sing mung golek sandang pangan. Injih Bapak. Ya kono kuwi. Pak Kongko gak Mas Garut mau kok ngono. Kowe menikmati aku lho. Ben di komen netizen. Ben di komen netizen ngono. Artine ngene. Anak wedok pamit karo bapakne, ateges wong lanang, nyun sewu wong lanang penyani garek nemu. Heeh ta. Wong tuane ngupeni gedhekke nyekolahke bareng melu kowe kok nang ngubuk dadi bojomu tok sia-sia menika kleru gedhe. Nah. Wong garek nemu lho, paribasan dekne nyun sewu ibarate ngalahke keluargane. Iya. Ngalahke wong tuane bapak bone ngeboti pacangane wong sing baru dia kenal.
kok neng gunamu malah tok sio-sio, tok anio-yo, tok cecenggring hati ini menikah kleru gede. Mula, orang gede ke orang ngopeni kok tekan. Mula gue harus saling mencintai. Jangan pernah menyakiti baik jasmani maupun rohaninya. Mergo dibalik wong wedok kuwi mau ana seorang bapak lan ibu sing membesarkan. Mula istri atau suami itu adalah cerminan dirimu. Loh, dadi nek paribasan sing putri rada lali, sing lanang ngemutke, sing kakung kesupen. Tenan omonganmu kaya wong ninggal weling tenan. Maksudnya apik banget. Ya sesak-sesok ya guyon-guyon. Mbokmu? Pas wayahe jorok ya rada piye. Lagune apa mbokmu? Bebas to Pak, kan bapak ngendikane wae lak gandrung katresmu. Ya. Lagune apa mbokmu? Ya, mau bari Idam Sari ditibake sing jumbo. Para netizen santai saja, ini laki-laki ya, netizen. Apa lagune? Lagune. Gila nih mang, gua bang seneng kentok wae lo. Lu ekspresi kebahagiaannya nama dengan senyuman, dengan kata-kata, ya, dengan sikap. Ha ha ha. Yo karo Miji Seniwati. Kesanipun aku kok kangen karo sedulurku wedok. Sapa? Sing keturunan saka Taipei. Wah ya Pak Congpe. Ya, Taipei. Suwe ra ketemu dulur wedok kok Taipei. Iki aku go mengucapkan terima kasih Mas Gareng Mbak Mimin. Kalau Pak Kotiban, geng Pak Kotiban biaya mriki mawon mau panggil kalian kulo kulo digawani tempe keripik sak wah sak klasik nih kok luar biasa. Teng mereka wampun dicepak yo. Nggih, niku petang kerdus lima kerdus. Niku wau anak kulo si Rara. Nah, Mutiara. Tegese warga mriki ngrengko seduluran kalih Pak Kangko sak kanca niku lahir batin. Lahir batin nggih. Ngeten niku iso dititeni Pak. Somben mesti bali rene meneh Pak Kangko menghibur warga masyarakat mriki. Amin. Nduk Rara mangke putra sampire Pak Kangko. Nggih, Nduk Mutiara. Yo. Monggo Mbak Cumbe. Mbak Cumbe. Nah. Ayo anu Jamil kon anu gonggominan. Rene le. Ayo. Sa bagus. Apa tak rebeke karo iki? Aku protokole. Ini lho, ini lho. Adikku lanang rene. Ya. Den. Ayo Mil. Nah. Oh, ngene endi bojo ngene gagah ngene iki. Ngene iki ora mangan 3 taun ya panggah lemu ngene iki. Lho. Monggo Mas Amir. Coba ayo disambut sing apik to. Ayo. Mas Jamil kecaken sih. Digandeng, digandeng. Digandeng. Ngambil mic, Mas. Digandeng. Digandeng mlaku bareng, mlaku bareng. Mlaku bareng. Ayo ta mlaku bareng ya. Monggo, Mas. Mbak Mimin, nggih. Tumbasan pinten. Sapi yo. Monggo Mbak Jengpe, ragi mriki ndak, nggih. Nah, iki jogeti gonggominan. Nah, iki mesti apik wong yo didikane. Paski. Didiane Abah Lala niki. Abah, Abah Lala to. Abah Kirun Abah Lala. Sikem kula Abah Kirun. Mirip Abah Lala ya. Heeh. Ndang kono. Ya, digarap anu ya, gonggo minan ya, Pak Dok. Nah. Upama. Ya. Kang tansah liwat.
Permai Klaten, Derek Monitor, Pak Sugino, Hadi, Pak Sojo. Yeah. Siko bagi duo, Siko bagi duo. Penak ya mas. Yeah, yeah. Mas Ngadinu, Pondok Ungu, masih ngebiar. Yeah, bangun. Nyanyi sik. Duet sik apa nyanyi? Monggo. Oh, bisu nggih. Samsu apa Sampurna? Aku takon Samsu apa Sampurna? Aja kabeh. Piye? Samsu apa Sampurna? Sampurna ya gelem, Samsu ya gelem. Tuku. Eh, kenapa ngene? Apa? Makasih.